mempelai berdua dinaringan syafaat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga dipun selamataken kalian Allah, selamat agamanipun, selamat dunyanipun, ugi selamat akhiratipun. Amin amin Allahumma amin. Para bapak, para rawuh ingkang kula hormati, ugi ingkang dipun muliakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Kepareng kawula wakil atur saking Bapak Jumali Setiwardi sepindah ngaturaken salam takdim ingkang saageng-agengipun dumateng Bapak Sayyidi Setiwardi ingkang sampun paring panghormatan, ingkang sampun paring sedaya ingkang dipun sediaken kalian Bapak Suyadi kangge sedaya keluarga besar ugi rombongan saking Buduran Sidoarjo. Mugi-mugi mawon panghormatan panjenengan dipun piwales kalian Allah kelawan rezeki ingkang langkung kathah langkung barokah. Ingkang nomor kalih tujuan keluargi saking Bapak Jumali ugi sedaya rombongan saking Buduran Sidoarjo inggih punika silaturahim lan utaminipun nderekaken pengantin ingkang insyaallah sampun melaksanakan akad nikah lan mugi-mugi mawon dados akad nikah ingkang barokah, ingkang dados akad nikah binaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lan ing mriki kawula wakil atur saking Bapak Jumali Setiwardi masrahaken putra majemipun ingkang paring asma Mas Nur Rahmat Julianto ingkang sampun melaksanakan akad nikah kalian Mbak Ida Yuliani dhateng panjenengan Bapak Sayyidi ugi Ibu nyuwun nasihat ugi pitutur ingkang sae kagem Mas Nur ya. Menawi wonten buduran menika dipun timbali Mas Pras. Mugi-mugi mawon anggenipun Mas Pras dados anggota keluargi ingkang enggal wonten keluargi besar panjenengan beto manfaat barokah khususipun kangge istri tercinta Mas Pras inggih punika Mbak Ida. Mugi-mugi mawon kanthi doa restu panjenengan ugi doa restu yang sepuh kali Bapak Jumali serta Ibu ugi sedaya ingkang rawuh wonten siang punika estu pengantin ingkang sampun melaksanakan akad nikah dipun dadosaken pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah saged jejebuan boten namung wonten donya nanging ugi wonten akhirat. Para bapak, para rawuh ingkang kula hormati, alhamdulillah keluarga saking Bapak Jumali di sedaya rombongan berangkat dugi Buduran Sidoarjo wau dalu Bapak Ibu ya. Kirang langkungnya jam 11 pagi. Alhamdulillah nilai berangkat dugi Buduran ngantos dumugi menika panggenan. Alhamdulillah pinaringan selamat lancar boten wonten alangan punapa-punapa. Mila ingkang kita suwun mangke sakbadanipun paripurnanipun acara nggih nyuwun barokah doa panjenengan sedaya mugi-mugi keluargi Bapak Jumali sedaya ugi rombongan wangsul dhateng Buduran Sidoarjo nggih pinaringan selamat lancar boten wonten alangan punapa-punapa. Mila saderengipun kawula pamit niki ngapunten kuwatah kangge tambahan ilmu nggih Mas Pras kaliyan Mbak Ida niki kula rabi bingung kanten ngajeng wonten pengantin 3. Nanging sing kalih niku pun sepuh ya. Niki namung kangge Mas Pras kalih Mbak Ida. Nanging menawi dipun damel kalian Bapak Saudi ugi Pak Jumali mboten punapa-punapa. Mekaten Mas Pras. Dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza tazawwajal 'abdu qad kammala nisfati
falyattaqillaha fi nisfil baqi. Sinten tiyange ingkang laksanakaken akad nikah jejuduan menika dipun wastani sudah memenuhi separuh dari agama. Falyattaqillaha fi nisfil baqi, maka bertakwalah kepada Allah untuk mencari separuh yang lain. Artinya Mas Pras kalian Mbak Ida, tanggung jawab panjenengan boten namung panjenengan pribadi, tapi juga nggih panjenengan pribadi, nggih keluarga panjenengan, nggih keluarga besar saking Mas Pras ugi Mbak Ida. Mila atur-ature sesepuh itu ngeten. Untuk mencapai rumus kebahagiaan dalam berkeluarga niku menawi kepingin rezekine niku lancar Bapak Ibu, niku panjenengan kedah sae kali tiyang sepuh kandung menawi Mas Pras nikahane Pak Jumali kalian Ibu, menawi Mbak Ida nggih sae kali Pak Saidi kalian Ibu. Insya Allah menawi hubungan antara orang tua dengan anak ini meskipun sudah berkeluarga tetap dijaga. Insya Allah Allah paring rezeki ingkang kathah ingkang barokah. Ranten Kanjeng Rasul sampun matur iltamis rizqa bin nikah, carilah rizki itu dengan perantara menikah. Mila boten usah kuatir ya Mas Pras. Nah, nomor kali menawi panjenengan kepingin diparingi Gusti Allah dados pasangan suami istri ingkang langgeng niku kedah membentuk hubungan sae dumateng tiyang sepuh moro sepuh menawi Mas Pras kalian Bapak Sunadi ugi Ibu, menawi Mbak Ida dumateng Pak Jumali kalian Ibu, menawi panjenengan saged menjalin komunikasi yang baik dengan orang tua mertua, insya Allah panjenengan bakal dipun paringi Gusti Allah keluarga ingkang harmonis. Kerangken tujuan utama menikah niku insya Allah sampun kathah dipun aturaken kalian para kiai, para guru-guru masyayikh mubalik. Di antara tujuan utamanya yaitu untuk mendapatkan keturunan yang tidak hanya cerdas, tidak hanya sehat, tampan atau cantik, tapi keturunan yang tampan, cantik, luar dalam. Artosipun keturunan ingkang solih utawi solihah. Mila kangge Mas Pras kalian Mbak Ida perlu kangge panjenengan kakalih nyuwun pangestu dumateng bapak utawi ibu, dugi keluarga Mas Pras ugi dugi keluarga Mbak Ida. Kali nyuwun nasihat panjenengan pun gadah yang sepuh boten namung kalih ya. Nek rumiyin saderengipun simak niku yang sepuh kita niku kalih nggih, yang sepuh jalur nasab darah kandung kali guru. Lah sakmangke Mas Pras kalian Mbak Ida niku yang sepuh 3 nggih, orang tua kandung nggih, orang tua jalur pendidikan guru-guru kita ugi orang tua dari sebab pernikahan. Dan ketiga-tiganya ini mempunyai kedudukan yang sama. Artosipun kalau kita tidak baik hubungan kita dengan salah satu orang tua kita, artinya kita sudah masuk di kategori yuga ingkang boten sae. Artosipun itu saged dipun apusi durhaka. Mila para bapak, para rawuh ingkang kula hormati, penting sangat kangge kita sedaya orang tua untuk tetap mendampingi putra putri kita dalam melangsungkan, dalam menjalani bahtera rumah tangga. Ini contohnya Mas Pras kalian baca. Mugi-mugi mawon doa sedaya tiyang sepuh panjenengan ugi sedaya bapak ibu ingkang rawuh wonten majelis punika estu dipun pridani kalian Allah, dipun trami kalian Allah
sehingga bermanfaat barokah kangge panjenengan berdua. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah kula ngarep cekap kangge wakil atur saking Bapak Jumali, Pak Saidi, ibu-ibu ngapunten kuatah wau nggih napa niku nggih beto buah tangan mugi-mugi dados bebungah panjenengan nggih, mugi-mugi dados bebungah panjenengan. Adapun nilai atau mungkin kualitas barang yang dibawa dari Sidoarjo atau Buturan itu bukan yang utama, tetapi niat saya pun Bapak Jumali, ugi ibu, ugi sedaya keluarga besar pengin derekaken panjenengan kersane bebungah dan manah panjenengan. Lan ingkang paling akhir kawula nyuwun agungipun pangapunten mobile anggenipun kawula matur kangge wakil atur saking Pak Jumali wonten kirang langkenge estu nyuwun agungipun pangapunten kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.